ayo rasah kakian bebangan kowe. Tripitaloka cangkemmu kuwi. Wes. Kowe aku saiki wis bebas saka narapidana. Ayo. Wenehno negaramu bakal bedah. Aku bakal madeg nalena. Wah. Ngimpi gundul pao. Edan ora-urapan suaramu. Aku ngandel yen to kowe bisa ngalahke Patih Wirombadewa tandingana kridane Prabu Pathokul Bawirsan. Woi. Katriku mulung mangrompak ing wadya Parcakra reh kakire-kire ana nggono magawe gelar ira wang-wang Sang Setyaki ngenya cambo Wah latala ana satriya kandhet nyayek brengosing uler geni tumangke kuping kiwa tengen sapa kowe Gus takon karo aku Senopati Ndrawati satriya garba ruci Raden Harya Sentyaki ya tambak Yudana Wresni Wirasingha Mulanjaya wah latala bali takon karo kowe sapa jenengmu takon karo aku Keseting Prabu Tripitaloka Nalendra ing Pulo Sewu aku Patih Wirombadewa ya dasar Mulanyata sing buri werna ireng wala taala ngece karo wujudanku kowe rasis kowe ireng ora gelem ngakoni ireng sapa kowe Tumenggung Prawara Kendra yo dasar Mulanyata ayo Nalendra Ratu Gustimu sakwadya balamu padha bali mring negaramu aja ngusik-usik katentremaning para Pandhawa ning Karang Kadempel sing dina iki nedheng sowan ana ngersaning Kakang Badranaya ora murus Semar kudu tak boyong bakal tak gawe tumbalane negaraku sing ketaman pagebluk sapa wae sing mepalangi karepane Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Tripitaloka rawe-rawe rantas malang-malang putung bakal tugal gulune Setyaki tinunggul gadanira garwa kang tumandang setyane ku garwanira pura-purapan suaramu sugih kendel Bondowani maju mapake kridaning Setyaki wah latalah lena pangindama tebiak dadamu kelakon rondo bojomu silon papteng lalis Patih Wirombadewa mati dening aku
ndasmu bagus ning raimu gatel kowe. Oi. Sek ruwet di konsep. Iya. Yo a e a o a b. Bah. Ot. Cara. As. Barang ngantem ora ya? Ngantem sih. Aduh.
Waduh. Waduh. Piak-piakmu suruh meroto jaya meroto. Imbang yen padha-padha ayo. Iki pati maju kowe iso menang mungsuh tumenggung bocah-bocahku kowe ampuh. Ning nek nganti kowe iso menang mungsuh patih Wiramba-dewa, oh sembah dramamu. Ayo. Di Setyaki malah kepara ponokawane do maju. Lho. Apa iki lho? Damen kobong gundulmu. Aku menungso Mas. Oh lah dalah. Wong iki mau tak kira damen kobong. Sapa kowe satriya sisik? Antareja ing jangkar bumi. Oh lah dalah. Ayo minggir kelakon tak tinjung akhirat nyawamu. Ayo gagih ngantem. Oh pecah diadamu Mas. Yo. Oh. Oh putung tenan to. Ganti. Sakrono. Ja. Pop. Ba. Waduh. Put. Ba. Ayo nyambut gawe. Sukertaning bawana iblis. Bola dalah wadyabala saka karang kadem ora bisa tindake. Kowe bisa menang mungsuh wadyabalaku nanging aja takon dosa karang abang bumimu Semar Batranaya. Oh. Put. Hey! Oh! Wah, edan. Wah. Iki si tiang listrik. Tripitaloka matamu. Kaya artis wae, jan artis kowe iki. Selebgram. Aku wis follow TT-mu, TikTok. Kuwi omongan model piye iki? Fullback. Wah, edan. Iki wong-wongan model apa iki? Ayo, bapakmu wenehno aku tak boyonge. Tak boyonge bakal tak nggo tumbal negaraku sing Taman Pagebluk. Ah, kowe iso menang mungsuh Petruk kandhong bolong. Bumi langit tanggep. Wah, edanane.
sawang prejengamu ora meyakinkan kaya. Yo, nek nganti aku ngantem kowe kok babak kulitmu, tatu kulitmu putung balungmu, aja takon dosa. Bapakmu paripaksa tak boyong, tak dadekake tumbal negaraku. Den, Ndara Werkudara, pancalan ndase. Sip. Wis ngit gareng kok iru-iru gareng lho kowe. Ngopo ngono kuwi ben ngopo? Ben oleh sebrakan. Ayo. Dapur murah kok wis lah. Penting awake dhewe ora tandang. Penting modal omong wis aman ya. Ah iya. Yo gek gara-gara yo sang saya dalwararas. Biar lintang kumadap. Titisunnya mati ora atri. Apa kuwi iki? Anu lagon 9 lah kok tiba gong 3 kek iki ada-ada pandang lah iya. Ngara yo tonton Ndara Werkudara. Yo tonton. Yo! Dalah Werkudara ora jireng getih wedi mati kaya. Ayo. Kowe wis ket mau campuh karo aku nanging durung ana sing bisa ngalahke lawan Prabu Tripitaloka. Ayo. Wektu dina iki gigit siung pengapit mbuh dadimu cangkeman. Ora dalah. Lah dalah edian. Wah, Werkudara ngendel-ndelke kadigdayanmu kowe. Ya. Aku malih rupa dadi buta pitung gunung gedhe. Ngasih kowe ora wedi, kowe ora kal aja takon dosa marat. Ora dalah. Mas. As kowe. Ora dalah. Woi. Ora dalah. Iki jane isih kurang gedhe ning ya ben. Nggo nek wis esuk lak gedhe dhewe. Aku nggawa jamune. Oh, untal malang Werkudara. Oi. Werkudara kowe iso menang mungsuh aku. Mangsa Baronga. Astagfirullah. Lho. Ora dalah. Werkudara ora sembrono kowe. Prabu Tripitaloka. Ayo. Aku nek wis wujud kaya ngene, aja kok adi-adimu Pandhawa sik tancepke wae treol tanganku asem. Aja kok adi-adimu Pandhawa diapurmu aku saguh materi mati tri aku. Yo tibakno kadigdayanmu. Wah. Ora krasa.
basa aku. Ayo Bandung Bondowoso tamakno aku. Hei. Yung no satria kaya ngene kak. Ah meng ditapuk pisan e. Ngletak biasane tapuk bojone aku sing bener. Gini ora tak tembangke ning apa ya? Biasane tembangan Ndara Werkudara ki senengane mangkupur le. Lah wis hobine ya piye meneh. Ada gong. Rene le, ngapa? Ndara Werkudara pingsan. Semaput. Lenggo piye? Kuwi ana wulu cumbu kuwi cabuten. Wulu cumbu? Ya. Siap. Oke men le. Bal-balu cepat. Setekem itu. Garis separuh terus. Ayo mutar ora mutar engko tidak ndasmu aduh. Senengane kok cah edan ora. Gus. Wungu nika ingkang ngarayi Raden Permadi Rahadian Arjuna kapupu ing krana Madyalaba. Petro. Njur tangi kok njur nyogok irung ora. Wah, senengane ora. Janaka mati. Mboten. Wah. Gatel. Pripun? Tel. Kanggo nek nganti atus aku ora tanggungan. Ben mutiar Bagong. Jeng teng pundi, Ndara? Dus. Aduh, ampun. Pame mati. Ben. Sumurku isih kebak. Aduh. Piye iki, Cah? Wis ben wong tokno wae. Aduh. Sing kleru kuwi kowe, sing kleru kuwi kowe. Ngulu cumbu ki nggon jempol sikil, ora kono kuwi. Njur jabut setekem ora nek. Iki tak kepo. Has. Konjur disebar ben. Wah, Bagong. Mulai sapa iki? Sampun mboten nesu. Ora. Cengelmu kene. Waduh. Ampun, kula tesih pengen rabi meleh. Wae. Bagong iki ngayal senane ora. Iki mulai sapa? Petro ngeten. Pun kula omongi mriki. Anjukan riyen. Yo. Nah, ora ketang bebetan anduk ngoten tak pun wangun.
Iki mulai sapa? Waduh. Aku ora ndelok aku, ora arep ndelok aku. Kok iso abing ngono? Pola. Au. Mboten ngaku. Ora rumangsa. Ayo ora rumangsa. Nggih. Kula wau niku wis komunikasi. Petro ngomong iki kula 8 jumbu, tak kira 8 jumbu niku niku. Mergo niku sing dinggeber jumbu. Cangkemmu. Kenjur niki pripun? Petruk. Nun. Buta kae mau tandangi. Mang tandangi. Perkara Bagong mengke tungane mburi, Bagong wis digantung, monggo. Mutar Bagong. Ah, tenan. Oh. Bola. Yaksakara kagiri kiri kenyoler Prabata. Abang kawelagar manguwuhing mungsuh aminta lawan. Prabu Tripitaloka. Maju. Iki ngapa ta, Mir? Ora. Lah kok teko semono timen nggonmu tegel. Mula sara karo para bendara kowe apa kowe wis ora nyawang kene iki eneng Semar. Sing tunggu karang kadempel ki Semar. Lah nek kae bocah-bocah kok do arep mengeng kowe arep mboyong aku kae do luput. Dur karepmu piye? Wis gage boyongen aku. Boyongen Semar ora sandadak kowe nandingi. Bendara-bendara ku rasa dadak kowe nandingi anak-anakku wis gage boyongen Semar. Ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Semar ki urip ki mengge seneng-seneng maya dijupuk ya manut wae. Nek pancen ngono kowe tak go ning negara ku lak dadi tumbal wataling praja. Aku manut kekarepanmu Prabu Tripitaloka. Wewe bang wewe putih ilu-ilu Banaspati. Jim sretan mripayangan englek-englek balung atanda. Muntap Sang Prabu Tripitaloka nalika semanten ingkang sampun awujud yaksa. Ing karsa nedya amboyong Lurah Semar Badranaya sekawit nedya anggendhong anjunjung Sang Nayantaka kacapuing mangke. Eling-eling pangejawantaing Sang Bathara Ismaya kocapuk kontal tebih badar dados nalindra malih ical wujuding yaksa krana saking dayaning Sang Ismaya kala wau kagiat kang samya mulat. Bola tala boyong we. Oh! Hey! Ah! Oh! Waduh kok iso kontal kaya ngono. Kae kok iso keber ngono kae piye? Buta gedene semono iso keber. Ya ngono kae lho, le kowe iki ora janjane ora sandadak do. Ting gedabrus perang ngulon ngetan ngalor ngidul, jane tok pasrahke aku kowe mau wis rampung. Ana. Ya nek ora nganggo perang kowe dicucuk sing nanggap. Engko penonton kecewa ora nganggo perang. Nganti kaya peranganmu ki apik-apik. Wah. Ya sapa arep iki ya nggo anu lho dadi lakone iki kecekel sakarepmu. Kanggo ratu kene isih ngamuk sing tak
pasrahi Purbawasesa mung kowe. Pitruk pasrahi Purbawasesa, aku mono nyantai. Sing tak maksud kowe iki kowe Bagong. Duh aku kok masuk angin ya, Pak. Wis nane dipasrahi tanggung jawab masuk angin. Kowe ora gelem mangkat kowe masuk angin selawase urip. Ya wis aku mangkat wis, aku mangkat. Aku mangkat wis manut Bapak. Sing penting iki awake dhewe mikirke ndara Gusti Ayu Drupadi sik supaya iso kondur ning Gunung Amarta. Iya. Ora ana aku, ora masalah. Ngono. Kowe ora ana aku ora apa-apa, Tru. Ora apa-apa. Aku ora melu gara-gara sik. Lah ngapa? Ya mbok. Kowe kok njero omonganmu kaya wis pamit tak nandangi kok saiki aku ora salin sandangan. Ora salin sandangan wis ora iso laku perang udu sing iki sing sijine. Wah bojoku ki nek nyepake sandangan jan ya dicampur-campur. Ndile sandanganku ngreyok dadekke siji ndile sandangan. Woi. Pun sendika dawuh. Ke mangkat ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan Bapak. Awat-awati nggih. Jajal lanat sukertaning bawana. Wah, iblis lanat Semar. Ngapusi kelawan Prabu Tripitaloka. Omongmu mung lamis, jarene kowe ikhlas tak boyong bareng arep. Tak gendong tak gawa. Tak sarek kene waduk lah kok kowe wah. Teko ngetokke daya sing timen digdayane ya, Semar. Apa dikira aku wedi karo kowe? Lho. Iki anake Bagong Maju iki. Iki ada-ada apa iki? Iki jenenge ada-ada Jogja juga. Gandeng bengi iki aku mayang ana ing laladan Klaten. Aku nggawa gendera Yodya supaya para apa gendera jenenge? Para miyarsa. Suparane kaya miyarsa iki padha pirsa iki gaya Yodya kaya ngene iki. Dadi aku ki kombinasi antarane Solo karo Yodya ki dadi isi ya to. Iya. Mbah aku wis buyur tenan iki. Ayo. Lenang do lenang. Ayo. Anggi nggonamu apa nggonaku? Ayo. Saiki ana ngemeng aku karo kowe. Aku nek wis sandangane iki wis tenan aku wis ah. Iki apa iso takon dosa aku nek nganti iki botol tak kepruke ndasmu ora pecah botol ya takon dosa. Iki wong piye wong mendem kok maju prang ben. Mendem ya ben. Lambemu meneng. Aku lek wis ngene iki gak tedeng aling-aling aku gak pandang bulune siapapun. Ayo. Tripitaloka kowe janji iso nadai botolku Kiai Wedang Galak. Aku meguru karo kowe slawe tahun. Oh
manus maning jajalanat sukertaning bawana iblis lanat. Oh, biago ngendel-ndelke kadigdayanmu. Dumeh kowe nyekel gendul. Ayo. Kowe nendhangi kowe mulasa ragu sak gelemu dhewe. Rangket kowe wae sing tak dadake tumbal negaraku. Panah Kyai Candrawirayang mati kowe. Oh! Utangku ra urut Hei! Hei! Song gleleng mungsuh pusakaku ilang nyawamu keparat. Kowe tak ning negaraku tak kunjara. Mbuh dadi prajurit iki digawa bendara liyane. Entekne atrajange dhewe parat. Oh, woi. Oh, gotong. Oh. Awerku dara maju. Kowe panah iki ora modar nyusul baturmu Bagong mati ding aku. Oh. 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 Os maju. Bagong kepikun sinuwun Kresnae Ndara Janaka awas iki lho, Dun. Ayo ngeten. Arjuna kowe mati. Iki lanange jagat lancuring bawana sing jare kondang wasis anggone olah jembareng. Ayo tampanana pusakaku panah Kyai Candrawirayang ora tinjung akhirat nyawamu aja diundang Prabu Tripitaloka Parat. Oh. Kowe Janaka, bojomu sing akeh saiki wis dadi randha. Ayo. Wis monggo mulya ayo kowe ora bakal bisa nglawat
nandingi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ayo di kakang-kakangmu Puntadewa Kresna tandangane. Tripitaka tampanana senjata cakra. Wo edan kowe. Oh. Aduh, Prabu. Arjuna kok iso tekaning pati iki piye lho? Aduh. Mboten nginten babar pisan. Bilih Prabu Tripitaloka digdaya sanget. Oh, lah ya pancen iya. Kae Nalendra sing wis limpat. Kae Nalendra licik. Jajal pikiran. Saiki Bagong kapikut dening Prabu Tripitaloka. Lajeng kados pundi? Kakangmu Njadipati uga sirna mergalayu. Punungguli. Sekar Cangkok Wijaya Kesuma. Petra kumandhane Werkudara gerene. Nggih. Urip meneh. Aku ngaturake panuwun slidang kakangku. Sampeyan ki haruse matur nuwun kalih kula. Nalikane jenengan seda sing ngotong-kotong amit kuwandane jenengan niku kula. Ora percaya, ora ngandel. Ngangge kekuatan gaib. Petra kok iso nganti kuat ngangkat Ndara Werkudara ki bumi langit nangkep. Niki kula ndek perkara sinuwun perkarane. Bagong adi kula nika kepikut dening Prabu Tripitaloka. Niki kula kedah pripun? Kandhake Kakang Semar. Bapak Semar, Bagong kepikut, Pak.
Petruk eneng apa kok kowe nangis Role? Ketiwasan, Pak. Kula niki pun kelangan adi tenan. Kelangan adi piye? Adimu sing endi? Kuwi adi kula Bagong to. Wong tuwa ora gemes aku. Bagong kepiye? Bagong mati, Pak. Bagong mati. Nggih. Kepikut Prabu Tripitaloka. Kula sakniki pun boten suwe ati, Pak. Bagong mati. Bagong pun mati kula kedah pripun? Ya wis pasrah Dole. Lho. Sampeyan ki ana anake dipikut mungsuh kok ming santai mawon. Mbok menawa pancen kodrating Gusti kudu mengkono, Pedro. Pasrah lelakon wae ning aku njaluk sinuwun Puntadewa. Kepiye Kakang Semar? Sinuwun Kresna, Kakang Semar piye? Ndara Werku Dara kalih Ndara Janaka dipol piye? Kakang Nayantaka kepiye Kakang? Sedaya menika mboten badhe wonten pungkasipun menawi namung dipun tangisi. Ngaten. Sinuwun Puntadewa. Kecalan Gusti Ayu Wara Drupadi. Iya, Kakang Semar pancen iya nggih. Panjenengan ampun sungkawa, panjenengan ampun sedih. Semar uga kelangan anak, Bagong. Sing kula rasake kalih sing sampean rasake niku padha lho Gus. Aduh Kakang Semar pancen bener lakon Kakang Semar. Banjur saiki aku kudu kepiye gampil mawon. Sedaya menika menawi dipun pasrahaken marang ngersaning Dat Kamurweng Dat sinuwun Ndarawati. Kakang Semar kepiye? Kula suwun panjenengan ingkang gadhahi kadigdayan Ndarawerku Dara kalih Ndarawarjuna sampeyan kedah mangsulke Bagong riyen ateges sampeyan kedah goleki durunge Bagong wonten pundi. Lho. Apa ora luwih utama Yayi Ratu Drupadi? Pun manut omongane Semar. Nek panjenengan tesih gelem kula omong mang manut omongane Semar sebab nek sampean pun saged nemokke Bagong yakin bola bokit mengke Gusti Ayu Wara Drupadi lak nggih gek kondur teng negari Ngamarta Den. Ya to yen to pancen kaya mangkono Kakang Semar. Dina iki aku njaluk pamit tak suwun pangestune Kakang Nayantaka supayane aku ngupadi kelawan atmajamu ya kuwi si Bagong. Nggih, pun mang yakin sedaya menika gumantung keyakinan masing-masing. Nggih. Mila saderengipun berangkat kula suwun berdoa sesuai agama dan percaya masing-masing. Berdoa kula sumanggaken. Berdoa selesai. Pun ini kompon dibel ping 4 pun kek wangsul. Kula sayah kula. Menggambles wengi kok sayah kula. Petro, nun. Ayo Kakang Munala Garing derekno. Derekno bendaramu Arjuna lan Werkudara. Nggih, ngestaken dawuh kula dherekaken sinuwun ngatos-atos alon-alon iya Petro. Iki ngopo ngotong-ngotong frame nggo kenang-kenangan adikku Bagong. Wo. Ya semoga saja Bagong ki dipikut Prabu Tripitaloka mau ora dipateni ya ora. Wis to makmur. Mulya Bagong nang kono malah ngleling wae. Sapa ngerti malah dadi tumenggung pangkate. Lah iya.
Apa ya kaya ngene iki to ngrekasane dadi tahanan narapidana. Awak ora iso obah penjara cilike kaya ngene kok malah kaya bayi tabung. Duh Gusti, menika panganan menapa Duh Gusti? Kula ajeng ngunjuk ki mawon mboten saged Duh Gusti. Aduh, iki kepiye iki? Kunjul kok ming sak helm iki kepiye iki? Awakku sesak piyo, bajigur kram kabeh. Yo, piye mbok ya ana dewa nulunge karo Bagong nah. Sak buling-bulinge Bagong apa ya? Isih duwe rasa beriman. Walaupun sebesar biji sawi. Duh Gusti tulung, Duh Gusti aduh biyo. Wong buyer dipenjara dikek kaya ngene, aduh. Oh. Semir. Bojoku aja tok apa-apa ki. Dupah aku ra nang omah terus mengko dilan ning gunangku. Oh, ndak boleh. Dewa. Pahit tenan iki wajan wis. Ora iso obah pola iki dalange ora gek suluk gek pocapan ngono to ya. Men gek dewane gek teko kok malah kesuwen. Wah, muga-muga ya gek gak enak pitulungan sing nulungi karo Bagong. Alah berkencang karo dayang wak bolong ayu sedih sama sing gawe. Sareng aku napa dawuh? Saka ngersane iki Adi Pramesdi Batharaku, lah kok jebul tenan. Madaning pakunjaran negara ing Pulo Sewu, wae. Lah kok iki tekono. Wah, kanan sing dape-dape iki kok kayane nggon dream iki apa iki dibolongi? Teko. Wis, teko dengel kita ki. Wah, Bagong kita ki aja. Wah, mula kita aja kuwi aja kok mawani. Kok mawani pripun? Kula ki bot-bot arep mbelani bapak kula niku ajeng diboyong teng mriki ajeng nggih tumbal mboten masalah kula malah sing diboyong teng mriki. Kita aja sampe sebut kane kaya ngono lho Bagong. Kita salin cepet. Kita kagek salin. Sebab Gusti Ayu kita wara Drupadi mapan ana ing kene Bagong. Gunjang ganjing langit ngelap-ngelap katon. Berkinjang alis risang mawe gandrung. Tenane. Wah, yakin wis ta. Wis ana ing iki pakunjaran mburimu kuwi. Kuwi papane Gustimu Ayu ana Drupadi. Mula Kang Jaga kuwi, Bagong. Kita ulun luari saka pakunjaran kita, ning kita kudu salin. Salin pripun? Kula ora nggo baju kok. Nggih meng kawontenan kula kados ngoten iki. Mengko sithik. Sadurunge kita ngluwari pakunjarane ya kuwi Gusti Ayu kita Wara Drupadi. Kita kudu mateni Nalendra ing Pulo Sewu jejuluk Prabu Tripitaloka. Sik, pukulun ngene wae. Iki mbangane sampean ki menehi spoiler kula ning nek kula ora ndang mang bebaske iki selanjarem awak kula wis manteng napas. Kita ulun luwari saka pakunjaran kita Bagong. Tan samar pamoring sukma. Sinuksmaya winahya ing asabi. Kocapkan caritane kok manteng Sang Lurah Bagong. Denaji Japa mantra dening Sang Iwang Narada kocap ing mangke pakunjaran ingkang bentukipun kados dream. Ajur kumur-kumur tanpa sisa dadosaken luaripun Ki Lurah Bagong saking pakunjaran. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita salin. Gua botolin gua. Ulun gah nulungi Retyama. Sekelane botol mulai kaya wong talal. Nggih.
nalika dawuh. Wis ngene laksip nganggo iki ora masalah. Sabanjuripun kita ulun paringi pusaka kinarya mateni Prabu Tripitaloka. Tenan. Iya. Mboten nganggo pusaka kula mawon. Wes. Beda fungsi. Winggal meka dewa kok beda fungsi ra. Pun mang paringke, ya. Tampanana ya iki wujuding tombak Kyai Cemara Jajar. Sate, Du. Cemara Jajar menika sate, yakin. Menika lho ponjong kilen genjahan menika. Iya ning dudu kuwi. Iki tombak digdaya, Bagong. Wis jake tampanana. Nggih, pun mang paringe kalih kula pukulun. Keprakku melingsih engko sik. Wong kok benake keprak barang. Ah, kenyamanan ya pukulun. Nek mun ngaten kula kedah pripun? Wis kae Prabu Tripitaloka patenana Bang. Siap ngestaken dawuh. Matur nuwun nyuwun pamit pukulun. Hati-hati muga-muga iso unggul. Iya matur nuwun. Ayo rasah kakian bebangan kowe. Tripitaloka cangkemmu kuwi. Wes. Kowe aku saiki wis bebas saka narapidana. Ayo. Wenehno negaramu bakal bedah. Aku bakal madeg nalena. Wah. Ngimpi gundul pao. Muter. Nek wis muter njur aku kepiye? Terus ngapa ya iki ya? Adegane apa ya iki kira-kira? Jar kowe ngerti adegane ora jar? Duh, dalang kok lali lakone. Sandanganmu tak jipuk, tak nggo gandrungan karo Gustiku Ayu Drupadi. Yakin. Aku wis bar nganggo sandanganmu janji aku ora kiprah. Kecewa, yakin. Wes ben. Tanggo sandanganmu. Jagat Dewa Bathara seplik ya ben ngopo omah itu. Bot-bote gak iso yasa wayang sing lah karang dadak ya cah domonge. Sepenting aku nganggo sandangan ratu seraro. Ora urus. Cate-cate mbok ya ben cat wesi. Ora masalah. Penting kanggo, penting wengi. Wengi. Penting metu. Angga anggere wis metu ki wis lega. Yakin ngene iki anggere wis kaya ngene iki ning aku arep nganggo jeneng sapa? Sopi. Yo. Prabu Patrokol Baworsari ya sang Sopi. Eling aja ngasih kewalik. Patokol aja ngasih kebalik.
Malah dicethake iki nakal banget iki mburi iki Gus. Tak teluke negaramu. Joget jalanan segertaning abawon iblis lenet kowe kurang gagah iki ya jagat dewa Bathara aja ndak niru Ndara Baladewa awis basaku wae wis sae ngadang pengaring-aring nyegat lakuku kita sapa diajeng gundulmu lho kok atos aja atos wis ini wah ya kowe sapa sandangane ratu Gusti kok nggu mangerti ya kowe sapa kowe Patih Wirambadewa Patih Wirambadewa kok ora wangun jenengmu Patih lho njur kowe arep ganti jenengmu ngono piye kok sik tak sejarahi Ratu Gustimu wis sirna margalayu saka tanganing Bagong ya iki saiki Ratu Gustimu Prabu Pakon anu Pathokol Bawarsari cangkem edan ora-urapan suaramu aku ngandel yen to kowe bisa ngalahke Patih Wirambadewa kanthi ana kridane Prabu Pathokol Bawarsari woi oh piye Wirambadewa kowe iso menang mungsuh aku bumi langit tangkep ayo iki Prabu Pathokol Bawarsari ya sang sopi ayo tangi nek pancen kowe digdaya negaramu tak kukup wadya balamu kabeh kawula sak negara ing kepulauan Seribu tunduk kabeh karo aku aduh sinuwun nah ayo ini matane ratu ngene tinggal ulune kowe ki omong apa ayo ndak mulmu matane ratu ngene iki jale nyawamu mang nyomate iki tumengung tuloknya kowe ki omong apa aku ngomong ayo kowe minyo ini ratu ngene kowe manene ratu ngene kowe panjang matku ndare ora tak nakon yo lakon nyungan nyawamu dening aku tulis iki ngolong banget tak nyunyi maneh
kuwi ratu Gustine awake dhewe. Namanya Iya. Lu manyok-nyok mat. Ora kaya tomat. Ya pancen pasuryane kaya ngono kuwi. Mergo Sinuwun Prabu Patokol Bawarsari sing wis bisa nelokake Ratu Gustine awake dhewe Prabu Tripitaloka. tenan ora trima kowe wah boleh nanat panjen kula ora nak mateni aja nak entunya ninyong ilat nyawamu kowe nyanyi aduh kok kesetrum to aku ki kowe iso ngalahke aku sasat iso njero langit mati jeneng aku kowe ora mandi to. Aduh, Inuan. Awet kamu lawan tening mulut nyawa minyak melayu kalau tening jawani pun inun mek bunyi tolong mboten wonten ing lumaus encem mboten wonten ing lumaus encem wonten pun nyamong nyung nahan kemawon awet angin nipun inun mek bunyi tolong kuwi omong apa kuwi Pak Menika matur bilih ngaturaken panuwun dumateng Paduka awit sampun nulaken Sinuwun Prabu Tripitaloka awit sekawit wonten negemanipun Prabu Tripitaloka para kawula sami sengsara nungsang puyang numbuk bentus nggudal bingung menul sing mentul apane nyong amun nyamnya namun nyong jenengmu sapa Temenggung moyo nyuking lho sapa Wara Sukendra lah Tumenggung Wara Sukendra lah kowe tak jenenge Patih Brama Kumbara waduh matur sembah nuwun sangar jenengmu FM Kosike jare ana ing negara iki ana ing Pakunjanan ana putri saka negara Ngamarta sing dikunjara. Mantan bener nyanyi polo nyuani monre Pakunjanan iki wetan ilakane nyanyi mulutmu. Ora omongan ro kowe awe ora cetha omonganmu aku ora paham. Aku ora tanggap kowe wae piye ta? Inggih panjen kepara leres inggih menika pun Gusti Ayuwara Drupadi ingkang dipun kunjara sekawit badhe dipun pundhut gawra dening Sinuwun Prabu Tripitaloka nanging kedah dipun maru rumiyin ngene wae kira-kira nek aku sing ngrabeni ngono inggih sumangga kemawon menawi Gusti Ayuwara Drupadi kersa kalian panjenengan wah ngembe karo aku kowe iki wayang natah kulit papat gambloke dadi siji tik tik sewengi rampung ampuh aku kowe ngecat gambloke tik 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 ulit-ulit sedina rampung aku kowe ngembe karo aku gapit iki pring disigar sik asange templeke rampung lah kok kowe ngembe karo aku kowe iki apa iki wis buntas kawruhmu aku roh kowe iki wayang rega 850 ya to gapetmu fiber anggon kene iki wis tugel roh aku karo kowe iki iya wis kake derekno panjenengan ingsun tumuju nang Pakunjarane Drupadi sumangga kula dherekaken sinuwun